Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para putra kelas 6, mugi tansah sehat lan semangat nggih. Pepanggihan malih ing video pembelajaran basa Jawa. Ing dinten menika, para putra bakal sinau ngenani pembahasan soal-soal buku Anaja halaman 130 sampai 133. Para putra, monggo dipun siapaken bukunipun nggih. Nomor setunggal, pacelaton asale saka tembung lingga celatu kang tegese A. Omong. Nomor kalih, pacelaton paling sithik katindakake wong B. Loro. Nomor 3, nindakake pacelaton kudu nggatekake unggah-ungguh basa. Unggah-ungguh basa tegese C. Tata pranataning basa miturut lungguhing tata krama. Nomor sekawan, cak-cakane unggah-ungguh basa tumrap pacelaton ya iku D. Matur karo wong tuwa nggunakake basa krama alus. Gatekno pacelaton ngisor iki kanggo mangsuli pitakon nomor 5 ngantos nomor 8. Pacelatone diwaos piyambak nggih Nak. Nomor gangsal, apa kang dirembug ing pacelaton kasebut? A. Didhawuhi gawe poster. Nomor 6, tembung dawuh padha karo B. Akon. Nomor 7, apa prakara kang dihadapi Joko saengga dheweke mung meneng wae? C. Joko ora duwe pulas kanggo mulas poster. Nomor 8, piwulang kang bisa dijupuk saka pacelaton kasebut yaiku titik-titik kajaba D. Kudu manut marang perintahe wong tuwa. Gatekno pacelaton ngisor iki kanggo mangsuli pitakon nomor 9 ngantos nomor 11. Dibaca sendiri ya Nak. Nomor 9, Faisal ora mlebu sekolah jalaran A. Omahe kebanjiran. Nomor 11, lepen tegese padha karo B. Kali. Nomor 11, jumbuh karo wangsulan para murid kang jalari bencana banjir yaiku titik-titik kajaba C. Akeh alas kang ditegur kanthi dipilih. Nomor 12, Pak Parto, omahmu ngendi Nduk? Ulpa, omahku ana ing Kedung Ringin Pak. Miturut unggah-ungguh basa wangsulane Ulpa kang bener yaiku D. Griya kula wonten ing Kedung Ringin Pak. Nomor 13, Putu, Eyang badhe nyuwun pirsa ngenani ringgit Pandhawa. Eyang, ya Le, apa sing ditakonake? Putu, sinten jenenge tiyang sepuhipun Pandhawa menika? Eyang, wong tuane Pandhawa yaiku Prabu Pandhudewanata, Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Tembung kang kagaris ngisor iku isih kliru. Benere yaiku A. Asmanipun. Saderenge jawab pitakon nomor 11, pacelaton Jino lan Nino diwaos riyen nggih. Nomor 11, Geneo nalika Jino ngajak jajan Nino menyang kantin ora enggal mangkat. B. Jalaran kantine rame, adik kelas padha jajan saengga nunggu rada longgar. Nomor gangsal 12, piwulang kang bisa dijupuk saka pacelaton kasebut yaiku C. Karo adik kelas kudu welas asih lan ngalah. Lanjut Romawi kalih. Nomor setunggal, pacelaton asale saka tembung celatu, kawuwuhan ater-ater titik-titik lan panambang titik-titik. Jawabane po lan an. Nomor kalih, bocah kang bisa matur nganggo basa krama alus iku tegese bocah kang ngerti titik-titik unggah-ungguh. Nomor 3, supaya gampang anggone gawe teks pacelaton becike gawe titik-titik cengkorongan. Nomor sekawan, paraga iku titik-titik kang nindakake pacelaton. Jawabane wong utawa orang. Nomor gangsal, teks pacelaton iku bisa diowahi dadi wujud titik-titik. Tegese nyritakake isine teks pacelaton saka wiwitan nganti pungkasan. Jawabane gancaran. Romawi 3, nomor setunggal, apa wae unsur-unsur kang ana ing sajroning teks pacelaton iku? Jawaban paraga, crita lan topik. Nomor kalih, pacelatone diwaos riyen nggih.
Tegesana tembung-tembung ing ngisor iki. A. Cakruk tegese omah-omahan ing pinggir dalan. B. Pagesangan tegese panguripan utawa urip. C. Dangu tegese ditakoni. D. Benter tegese panas. Nomor 3. Gaweo gancaran teks pacelaton kasebut kanthi prasaja. Wangsulan. Nomor sekawan, guru. Kelase kok reget banget. Guru mundhut sapu banjur nyapu. Murid ... Kepriye wangsulan lan tumindak murid kang trep? Wangsulan. Nomor gangsal. Gaweo pacelaton antara guru lan murid nalika murid arep izin pamit menyang mburi. Wangsulan. Menika video pembahasan soal anaja halaman 130 ngantos 133. Para putra enggal nyalin ing bukune piyambak-piyambak nggih. Mugi-mugi bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.